Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Nong. Nah ini pagi ini wis mulai podo teko sing rewang teman-teman. Tonggoni Mbak Nong ya. Mbak Mariam, Mbak Dengatima, Kelek Siti, Mbak E, Mbak E. Oh iya, aku ngomong di sanlet. Piye deh? Yo engko ditutup to, Dek, wong ndrah ya urung rampung. Bukane waringe sak rene. Endi iki to? Iki gede iki. Gede iki engko iki kene iki. Mun kene iki khusus kene iki engko tinggo isah-isah engko digawe nganu eh batako ngono. Aku rene bar seneng isah-isah digawe. Anu Mariam kuwi. Yo kowe rene isah-isah ae. Heh? Ikrake urung tuku. Wis dadi. Ora tau dikeruk. Mbah Anu, Mbak, Mbok Pak Le, Wakimen. Nggih. Wakimen lur kono. Nganu pesen apa ya kuwi ikra ide udu apa yuk? Tambir. Wakimen iki ora bukan apa? Anake Mbah Saikem, anake Mbah Saikem jenat. Ki, Mbok, puncan, Mbok. Tambir. Mbok pesen ke apa aku yuk? Tambire loro, dikrak sitok. Direk sitok yo. Piye deh? Irek. Yang kon delok dhisik wong isih digawe ora rampung. Nya deh. Wis mak Bu. Urung bolong, Mbok. Urung bolong. Urung iki. Sing ndi? Rodok mengesor. Kene. Sampeyan nganu, sampeyan sing ngesor tangan sampeyan ngesor. Iku to. Aku tambire jocet wae. Moga. Kesen iki. Wis. Ngene deh, Yanti nang nggone aku. Napa? Kalian Trianti ora? Iki, kang ojek iki tenan. Anak 12. Yo. Wis, kene iki wis dilester, teman-teman. Ki ayamin ngati kene. Wah, ana mau sarapan? Ndang sarapan di sini, Ndang. Iya, sing godhog wedang. Ngenteni umup diline. Mati nih, ramo rotu. Maratuane kemati. Lek tani ngopeng wingi ngaduk ta lek kok gabrut ngono lek. Hm? Nyawangi ngaduk, pinter. Nah, di sini ada kakung. Kong sarapan urung, Kong? Sarapan sik. Eh, pokoke kakung ki nek bengi paling ngasih kipi-kipi rek ya nganu empring ini ki. Lek kayak kurung empring ya sing di. Wis entuk oke. Isek meh umum aku yar gawe wedang ke urung umum pak. Yuk ya kayak sarapan. Gorine. Gorine nanti mau dioseng sama ini. Kacang teman-teman. Oke nanti buat masak oseng gori. Bisa godok wedang buat nganu pitik ya, pitik orang dibelah kayak gini kan godok gori. Ya kimbah tuwek-tuwek malah pada alah ya leh sekarang pake sampean di gori ini diebosi dulu teman-teman. Lek gak diebosi jarene loro weteng ngedoseng nge diseng karo kacang. Iki ati. Oke, bakal tipe. Ngomong iki cengi-cengi. Ya trenyet. Ben senenge wis kurang ngono kuwi ae. Suwenenge nang ngono kuwi guyu ae. Ngasih. Baik. Kali apa lorong? Kalau pindah. Kuwi kok jebrot ora mending ning jero wae jiko jero wae terus makmene kono. Pindah rene piringe, Pak. Yo, Mbak. Ora kempun to, Dik, Mbah. Nganune. Gak, Pak.
Baskom ngene iki duwe ta? Ora duwe kursi tok kuwi. Ku mending mbok ganti lho, Dek. Baskom duwe iki dienggo ada sego malahan. Oh, ben dhewe iki. Ana kae to, Dek. Mbak Iwak kabeh. Eh, la cetinge lho kuwi nganu. Reng, reng. Iya, saya tak golek kabeh nekno. Mbak Mariam, sesuk nggo namu yasinan ki nek pomane. Aku enggak perlu maksudnya sampean hadir aku wis sawen. Aku arep balas sisa-sisa engko. Tenang, sing arep balas sisa-sisa lho mimi wis hadir. Iya, ya sing karo aku. Ya mesti no. Kebeleng. Nah, kayak gini nih Mbak Mariam ini nek rene itu ki aku anggar ono ra tau masak. Mama penak ono bergerak. Oh, lek ewoh ngundang mari mah, Dek. Ora usah nganu, Dek. Ora usah do ngundang tukang. Iya, aku ape isa-isa. Nah, iki wae ayam. Belum dimasak. Coba iki masak jeroan sih. Ya, pion lo pion. Pion, pion. Ya, misalnya kabeh. Tapi malu deh, laki. Yo, iki. Ra mlebu, Mbah, Mbah. Iki nasi tiwul. Sing ora doyan sego, ora doyan sego tiwak, jikoke jero kem wis jepret paling. Yo. Ora doyan tiwul. Bapakmu mangan tiwul ta, Mbah? Apa tiwul, Mbah? Besar gawe yo. Isik, tapi rong mateng. Tambah kemang tiwul ae. Saiki lo tiwul larang. Kek setoku entek iya ora timul sapole. Sing gonggo dhewe ta iki. Iki, Mbak. Enek seko anune beras, enek anune tapi. Bapak to? Heeh. Kok rene bapak. Nah, kek mak. Yo wis gak ayo wong wedok kek mak. Ayo. Wes, wong lanang wes. Ayo. Bapak nek ati moh wingi wis tak nganu ki moh-moh deke. Engko ngenteni dadi mie mateng sik. Wes enten ngawu, Mbok, tak teri, Pak. Piye? Apa sih ale ladang diwol? Lek Siti. Lek Siti nang lek. Nah, Mbak Mar ini kita tak benakne iki engko. Tak benakne iki engko. Nah, ki mateng sampean. Kita ke mam. Nah, ade. Nah, iki lagi ngungkep ayami teman-teman. Oh, sak wajian. Terus iki. Lah kok kira jegur ke lek? Anu urung kepin nam iki. Oh, gek kae. Jane tapi ya urung anu ding iki tuku loro meneh. Engko mbokan mbok diungkep apa dicampur nih dine nek kurang. Jane ya diitung ora kurang tapi engko nek timbang mending kurang timbang kurang. Ngajak permaan. Kayak neng buri, plus terani wis mulai. Oh, Mbak Ireng. Kuwi lho wasar kuwi akeh kuwi. Engko lho dianu kak bareng-bareng kancane. Nih, plus terani udah mau jadi rajin nih. Seneng deh. Nah, nah iki wis udu urusanku kene iki. Sing seneng mesti kae Kang Wijo. Iya, Tan. Api ini enggak ada apa-apa kan toh? Ayo, kale, Tan. Ora lho, gur guyon iki. Gur guyon. Gur guyon iki. Gur ngono. Nah, dibumpeti. Nah. Iki gur ngece kayak iki. Si blungkrah teman-teman. Ini kayu ini sawo mbuh. Oh, engko kayu bakare nunut kene dhisik ya, Pak ya. Dik pakanmu nang belah kene. Piro nang? Piye?
Oke teman-teman, videonya cukup sampai di sini ya. Ikutin terus vlog berikutnya. Terima kasih udah ikutin channelnya Mbak Nung, dan jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih ada dua loh.